nyekeli pipi do nyekeli sirah ngene iki ana apa? Lah piye rong dina ning omah adem cerep lho mangkat pisanan kok langsung dipepen nah. Kemenyek ya Bu ngene iki ora tau mbayangno ibu-ibu sing mocok matun ngene ora tau mbayangno to kowe to. Nggih panas ngeten iki Bu. Ya Allah. Ora tau mbayangno sing mocok tandur to. Ngene pirang-pirang jam ngene ku Masam. Panas ngene iki. Panas sing ngene bayar terima 35. Kowe sing bayaran 75 kok kemenyeke kok ngene ya Bu ya. Lah marane aku bar prei bar hen bodinan aku kok Sam. Kandhani kok iso Pak? Pak Su. Pak Su. Sugeng siang nggih. Sowan wonten Surodadi. Sumbersari. Dukuh Surodadi Desa Sumbersari. Nggih. Sugeng siang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Ditimbali sing duwe gawe sing kagungan kersa. Bapak Hartono kalih Ibu Lia. Pak Hartono yang pundi nggih Pak Hartono iki jenenge Hartono mesti guagah gede dhuwur iki. Mesti rom. Pak Hartono sisih pundi? Pundi? Pak. Loh, piye lek ra jaran gede dhuwur kok cilik mrungkil. Abam lentos. Aku biasanya jenenge Hartono iki Pak Deku jenenge Hartono iki. Layak kok nganunane Pak Bayan cilik, wonge cilik. Pak Hartono sugeng siang Pak. Aja ngono mengko nek ora disangoni lho to. Pangapunten nggih Pak. Pangapunten nggih Pak, gagah gede dhuwur. So Ibu sinten? Ibu Lia Nurjana. Bu Lia sing sarimbit menika nggih. Alhamdulillah. Kagungan kersa walimatul Khitan sunatan. Sing disunat sing pundi? Pak Hartono. Ora rentek engko malah Bu Lia golek tak wacakna ya. Ya. Sinten sing sunat? Adik Ahmad Zidan Syafi'i Asyauhi. Nganggo kolkolah iki kowe sing iso iki. Adik Ahmad Zidan Syafi'i Asyauhi. Lah ngono. Ora tau bangku sekolah. Gak tedas ro tau jajal iki dadi bolong sitok ngene kok sah. Ndang undangannya sinten Bu? Dek Zidan. Dek Zidan pundi Dek Zidan? Lha kok ana sing cilik ana sing gedhe ngono Bu. Nek loro ning emper kae lho. Sing di Sing guyu. Sunate pun kepungkur Bu. Pun pirang dinten Bu? 2 bulan. Iki karek seneng-senenge ya. Nggih. Lho iki ora sida selamat bentuk yang baru iki. Lho gak wis membentuk baru wis gareng iki. Nggih tak dongak-dongakne Dik Zidan mugi-mugi tambah pinter nggih. Mbak Sengkala muga-muga tambah soleh ngabekti marang wong tuane. Amin. Matur sembah nuwun pun ditimbali Pak Bayan ngono ya ini. Pak Bayan. Pak Bayan saha Bu Lia Wahyu Manggala kersa sowan wonten dusun Surodadi. Heeh, nek mboten jenengan undang mboten nate Mboten Wahyu Manggala nate. saha wonten dusun mriki nggih. Heeh, nggih tamu undangan nggih sugeng siang sedaya muga-muga anggenipun duwe gawe Pak Bayan iki berkah barokah. Amin. Rezekine saya kathah, saya Nggih. kebak ora kok lokap, pokoke Amin. turah-turah nggih. Iki Dik Zidan iki ketoke wis duwe adik kok sarimbite wakih kok in. Kakak bareng iki. Duwe mbak, Lah, duwe iki disangoni adik Zidan sayang. Gene nek ora liwat Pak Bayan. Iya, Mbok tak arani cilik. Dene bocah imbang Apa sayang? Lagune apa? Ayang-ayang, nyanyi go karo aku ya. Ayang-ayang, ono piye anyang-anyang niku? Kok iso? Anyang-anyang niku udah penyakit. Nggih, mungkin diaturi Pak Su. Jam 12 nggih. Aku mangi untuk pesenan saka mburi kono. Nggih. Paham biasane Pak Pak E caping gunung. Pak Daman ya. Nggih. Heeh, Pak Mas Miko wonten Tayuban riyen nggih, Pak Oh, D. nggih. Karo ngenteni kancane pendo teko kabeh. Heeh. Mas Udin kira-kira apa mau di-WA tekan di Mas iki Mas? Oh gak ro soalnya montore anyar gue emang nganggo rom. Seperti nganggo sing ambrol ndek ingin. Kowe kok iso ngono to. Nggih sing ngramo kanca-kancaku adik-adikku sugeng siang, bapak-bapakku, simbah-simbahku saking Mbak Romo, saking Gabus, saking pundi kemawon. Sedaya kemawon nggih yang nonton streaming juga halo. Niki Bapak Ibu nyuwun saya kula ngaturi Tayuban riyen nggih. Kersane pepanasan ngaturi tamu jangan ngasal merawuh. Nggih. Iki rino rame ning ngene lho pemeng. Dah hewa mangke dalu mahful. Ya, Monggo. monggo. Caping gunung Pak D. Sembarang. Dereng-dereng iso kok, Dek. WM Gabus. Munadi channel WM Lighting. Terjubateng sedaya mawon tamu undangan Bapak Ibu. Posisi. Sugeng lelenggahan, sugeng mirsani, sugeng midhangetaken.
Sugeng ngresnaken dedhaharan ingkang wonten ngajeng panjenengan sedaya.
aja ngono pipo ledek aja dituduki ngakuni aku sing ditresnani nyatane aku ora tau dikancani sampun kula aturi pamundutan Pak Aku Dama. Nggih. Mantan saping Gunung Bablas wis. Iki nek nang kene iki rumahsaku mayoritas nek biasa wong duwe gawe iki tayupane kok apa tanggapane kok tayupan ya. Nggih. Ning Pak Aku sing sisih ngarep kono kok belas gak ono tanda-tanda kepengin nayup. Napa isen Pak jenengan Pak? Monggo upami ono tayupan derek beksa mboten napa. Emang lho Pak lek ayu-ayu kuat. Ayu 50 ayu sak geblake lho Pak. Maksudnya jenengan nyawer, jenengan sing geblak dhewe. Nggih, tamu undangan ingkang nembe kemawon rawuh nggih saking siang saking lelegahan. Saking pundi mawon niki mboten ngertos pokoke. Wadah nggih, banyu mili tamune Pak Bayan ya Pak ya. Nggih Pak Bayan. Mesem sithik gini. Mesem sithik kok. Eman iki kudune seneng atine. Mergo padha karo sedekah iki lho nanggep Wahyu Manggalain. Nggih. Nyenengke putrane. Nyenengke tangga-tanggane sedulur-dulure sing rawuh. Adik Dik Zidan niku ya. Nggih, sing mimik niku nggih. Ngono sampe tak dongakno ndang duwe adik jebule duwe. Adike waki kakake waki iso. Nggih, monggo dilanjut mawon. Mbok pilih saking tamu undangan ibu-ibuku, bapake, mas-mase wonten sisih mriku badhe ngersake tembang utawi request wage nggih sumangga. Monggo langsung mawon. Iki ana bintang tamunya ta ora? Gak ono. Kaya ndek iki ora ana ora. Ono kang ngenana. Di ini ya 10 dhewe bintang tamune. Nggih, yuk dilanjut pamundutane saking tuan rumah nggih. Nggih, wonten ayang-ayang Mas Ari. Yuk monggo diatur ya Dik. Dik Zidan kene nderek nyanyi. Ayo sayang, sini lo sayang ikut goyang. Isen Dek wis Joko Joko wis pacar iku mesti. Masa? Umume saiki. Ya wis yuk. Ayang. Ayo Bes, kerja Bes. Nah, biayai dhewe. Yang lagi nonton streaming bareng RHS Bro, Muna di channel juga BM Lekti. Selamat sore.
Mbak, tanduk lagu meneh apa ora? Noleh Bapak eseknya, Pak. Njaluk lagune Pak ning sangune neh. Nggih, kudune ya ngono. Ngono ya iya. Sak sangu sak lagu no. Ngono ya. Iya, Ro. Mergo ngomahmu teko kene ya. Omahku blora Bu, aduh Bu. Lah terus kok nyapakno In? Mulane sak lagu kena tanggo tuku bensin to. Ngono ya. Iki Mbah Kakung In. Walah. Wong ngene iki lho pengertian tenan Jen. Monggo Mbah. Pak Tarno Bojoloro pesulap iku. Waduh, Pak Kok ya wong Jakarta iki Pak Tarno Suradadi iki. Oh, nggih, Bojoloro Som. Bojoloro. Pak Tarno. Jenengan sing kuat, Pak. Kuat. Saya kuat wis sepuh lho, Pak. Ketae kok panggah dikuat-kuatno. Tak kira wis sepuh iki kelangenane biasanya kan campur sari tak yo Nggih. bancem mah Bojoloro. Gaul. Iki mbah aku iki ya wis maju iki aku iki. Iki kae dek namanya preman kok, Rom. Iki mlakune kok preman kok. Walah tak kira arep nyuwun lagu. Ora, Rom. Iki mbah iki. Mbah Bayan. Mbah Bayan nggih. Lah nek liwati tok aku, Bu. Tak kira maju ya penyangon aku coba liwat tok. Mbak ya. urang. Iku bumah-bumahin. Bumah Juga se- duit. iya. Nggih kula tenggo nggih. Yo Nggih. Pak Sukan nyanyi sik. Monggo, Pak. Lagunya Jambu Alas Mas, biasanya Mas, monggo, yo diaturi. Kula tenggo sunane saking panjenengan sedaya lho Bu Ibu, nggih. Sing duduk di depan semuanya iki pokoke. Apa Mbah Bayan mang ya, tak goleki kok ora metu-metu ya malah. Yo, monggo, Jambu Alas. Nyanyi, Bro. Wah, goyangane sik. Udine dirasane iki mripate kedutan apa ora ya? Kelingan manis rasane, tur kelingan ramah kemuyune, tresno lan kaci sayange, karep atiku lakon dadi bojone. Sayange wis duwe bojo, nanging
Warung. Nggih nggih tembang jambara sampun kula aturi nggih. Ya Pak Amu sing nembe rawuh nggih kathah sanget lho. Nggih Nggih. bose mie ayam ya dugi mriki. Halo, Bos. Saking Pati Kota menika. Nggih. Pak Tarno mang sing nyuwun bojo Pak loro. Tarno. Heeh bojo loro sik Mas Hari iki mang ya sulane adik iki mang. Adik apa? Nang titipane Mas Pendi jarene Oh, nggih. Mas Pendi kok gak wani ngeterno dhuwit dhewe iki tak gene Mas Pendi, Mas Pendi. Mas Pendi sing ndi? Mas Pandi ingkang pundi nggih? goleki nyune kok muarah hati lagune Lho, galau-galau. kok galau banget awan-awan Mas menggalau ngono. Kandhane kok iso wis pokoke ibu-ibuku seneng kono nggih siang ya Bu Halo, Bu. nggih. Halo. Iya Bu ndang urunan Bu. Kok nyawer? Ayo piye ngono lho masih ora sedekah bumi urunan apa nyawer aku ndak yo ana klerune. Ora ana klerune. Wis 2000 wis entuk piro. Wis lumayan ning nglumpuk 100 iku. Nggih monggo bojo loro. Yuk, Ayo bro nyanyi bro. Badar saya. Ayo Badar. Buru rupa. Belerong guys. Udin. Ayo berarti ayo. Diteni gue. Asik. Eh. Yang lagi nonton streaming. Selamat. Mumpung Wes wolong pengendangnya. lagu kok lagi teko. Lah ya mumpung pengendangnya wis teko ya Ayo bari ya, bari ya. Oh, telat terus iku lho.
Dek iki saiki iki wis rada bosen ngendangi nang ketoprak. Oh, bosen. Saiki wis ape duwe cita-cita nang luar negeri. Dadi ikut Dadi niki TKI. mang sekolah bahasa Oh, sik mulai alah. jam 2 berjalan kaldo tok kene kan 2 jam. 2 jam. Dadine sekolah sik lagi mau rene. Wes tak dongakno ndang budal ae. Lah piye? Lho nata sak lagu yo gak barbar lho, disuwek-suwekno Rom, Mas Aja mau Sam. suwek-suwekno lho wis kadung suwek iki lho. Nggih Pak Tarno sampun nggih Pak nggih. Bayaran entak yo. Piye tong? Bayaran entak yo. Anggere bayaran entek lho, mosok lagi prei rondine entek. Entek dikene luas bloro ndek bengi yo. Pun telas sasi wengking. Bone kok sasi wingi. Iya. Malah koyo kancaku kan. Kancaku. Nggih sampun Pak Tarno mbok pilih baju tanduk malah nggih sumangga. Monggo, Pak. Ing syaratnya apa In? Syaratnya ki sangu malah Pak. Batine Pak Tarno ya Allah lek dhewe manggone jule moto duwiten. Pak Presiden goleki yo ngono ku Pak, rata-rata Pak wong wedok. Engko bengi jare In. Engko bengi, oke. Ala biasanya jenengan nek janji-janji bengi-bengi nek wong lanang ngantuk. Bengi sithik wong lanang ngantuk wis lali. Ya sampun. Yuk Mas wonten muara hati. Heeh. Senane Mas Pendi menika nggih. Oke, Kondisine Mas. pundi Mas Pendi tetep kula aturi Mas Pendi. Mboten ndi Mas Pendi? Mas Pendi ndi Bu? Kok Jenengan lagunya tepak tok Bu ya? Mas Pendi Bu. Mboten. Duh mboten tepak. Iki ndak fan lho Rom. Duka nggih kirangan Nggih. kula mboten ngertos. Ya touring ya Mas Fendi, Mas Fendi. Bapak-bapakku ana sisih kiwa saking siang. Nggih. Monggo Mas. Pendi wis rantok mangkat taan ya. Ayo men. Dudu Pendiku. Mentak ayo men. Ayo. Ayo. Asik. Asik. Ini apa? Ini
saya sore saya rapet ya ini ya. Oke, saya kebak. Sing kurang panggonane sing penonton kene yuk rada sepi ya ini ya kene ya. Aro. Dalem. Iku ratan gak ana terape mbok kon manggon kono. Ya tidak masalah. Nek ras-rasen malah panas. Nggih, sampun nggih. Pak Mat, matur suwun nggih, Pak Mat nggih. Nggih. Niku saking mriki piyambak, napa saking pundi? Walah. Fan ketoprak iku Nggih. Nyatane ya apal anggotane kabeh lho iki. Oh, nggih to. Oh, apa aku sing ora ngerti ya ini. Mergo jarang Wahyu Manggala soal wonten daerah Nggih. kene iki. Wis ra apa-apa, sagete dinten menika timbalane Pak Bayan. Mugi-mugi awak dhewe kenalan kalih masyarakat Sumbersari, Suradadi. Suradadi niki nggih. Piye ya? Muga-muga saged seduluran sapa ngerti upama ana acara sedekah Sedekah bumi. Biasanya tanggapannya napa Bu nek sedekah bumi, Bu? Kenapa? Pengajian. Oh. Sok ben nek rezekine luweh-luweh Bu, ya pengajian ya ketoprak ya Bu Nah, ya. ngoten Bu insyaallah. Manggala lho ya Bu ya ketoprak aja liya-liya. Nggih kula dongak-dongake masyarakat Suradadi ki rezekine akeh. Amin. Setahun pisan iki nyeneng-nyenengke awake dhewe. Nggih. Ngono ya. Yuk lanjut. Tidak ada permintaan? Oh, Tidak ada, saya. ada. Ada. Pak Toyo saking Goda. Becak Pati. Tayub. Tayuban. Saiki apa sesuk? Saiki Nosom. Ya. Pangendange. Loh, Dalam-dalam Pangendangem Jawa ning ndi? Ngosek-ngosek iki lho Pak Mat badhe ngersake tembang. Napa Pak? Ojo pengajian lho ya. Tak tunggu balimu nggih Ustaz jae kowe engko. Lho rumah samu aku ya iso lho nek gorek apa jenenge. Ceramah? Nek gorek ngono ngono kuwi lho iso. Ceramah iso. Assalamualaikum Waalaikumsalam. Monggo niki ngaturi Pak Mat riyen nggih. Alah ngosek kowe becak pati ngosek ya. Tak tunggu balimu. Ngono langsung lungone kok. Namanya Tatik kok, Rom. Ya. Pak Toyo sabar nggih, sampun wis nggih. Ya, Mas, tak tunggu balimu. Becak pati gajah-gajah nggih, siap-siap mungkin. Sing pundi le Pak Toyo iku le? Ngagem biru. Mboten. Oh, Oh, jenengan sing Pak. niku. Saking Godo. Dalane jadi saja lele, Pak. Dia ini viral kan? Iya no, wah ketinggalan aku. Ya, moga-moga ada pergerakan ya, Pak ya. Amin. Ya, Gonem besok ya. insya Allah. 1 meter tak. Ayo In. Iya Sam. Sedina pendudu yang itu keputusanmu. Aku ora bakal ngendeli lengan meninggalke aku wis lilo yen siramu lunga senadyan dodo ngempet ing lorong aku ra kuwasa menging sliramu sing tak jaluk jujur atimu uga sliramu ra citra senadyan adoh ning kono sliramu tansah tumandhe ana ing mripat lan dodo budal
diaturi siji-siji wis yo. Pengendang Jawa niki nek ora diundang ngono kok ora ndang nonggon iki tak yo gini ngono lho yo Manjul, aku. manjul. Aku iso dadi soft spoken lho aku lho nek ngono kuwi lho ya. Nek karo iki kudune soft spoken karo. Ngono ya. Ayo. Mas Hedi nggih sampun nggih. Kang Hedi monggo wonten nganu nggih becak pati gajah-gajah menika sedane Pak Toyo. Pak Toyo nderekke beksa lho Pak. Derek beksa nggih Pak nggih, kersane awet tua Pak. Awet enom. Wis kadung sepuh ndak piye ngono iki. Oh iya, semono semono terus sungi nggih, Pak. malas wedi kowe. Nyatane kancaku mlungsungi iku raine wis. Pengen cantik kok. Oh iya. ben awet muda iku. Awet berarti kulit sing tua iku dibuang. Nggih niki mungkin tak atur setunggal tembang, mbok engko Pak Bayan tekone lagu apa ngono ya. Nggih. Monggo Pak De. Kang Hadi wonten becak pati. Becak pati gajah-gajah nggih. Bari-bari ngene ku sing duwe sapa ya, In? Wis ana sing duwe kok saiki ora. Sakit hatiku, Boy. Iya, Ibai aman nek Ibai. Iya, Andre sing wis gak aman saiki. lho, Mbak Indah sabar ya, Mbak Indah. Iya, aku wis sabar, aku mek golek neng, aku golek neng. Mbak Bayan pundi nggih, Mbak Bayan? Derek kan bisa, Mbak. Aku Bayan, monggo, Pak. Ya. Becak pati mlakune alon prasaja. Sing nyopir sopan santun tata krama. Genjetane kathik amandhet ora ngresuk. Tembakane ranyuwara enak dirasa. Becak pati rina wengi dapat kambang. Wira-wiri golek penumpang upaya upah. Ora ninggal peraturan kang wis ana. Becak pati nyata dan gawe kecewa. Ipak becak kuter kiting Terminale wonten sisih pundi tenayu ngoten terminale kutha Pati. Pak Toyo, kula numpak bola bali. Ayo Anapa buron kula bayar namongan iki. Buron mawon angger kula mboten rugi sopir becak rina wengi mados rejeki. Ya. Wale. Nang nembe rawon, nembe lelenggahan sugeng santen sedaya. Just Ya Mas Edi. gajah-gajah rene ta kandhani jam moto kaya laron siung loro kuping gedhe katik nganggo tlaling kunto cilik tansah topat kapit Bahasa
mie ayam lho. sikil kaya bumbung Siap. melaku Buka sidik jos, buka sidik jos. Mekal jogetane Atur suwun basa mie ayam. Ayo terus. Mata kaya Ayo, kira rambut. laran siom loro kuping gedhe kadhe nganggo tlaling buntut cilik tansah topat kapit Nggih, matur sikil suwun. kaya bumbung Mugi berkah barokah. mlakumu Iya. Mekel ya. Sawer. Matur suwun basa mie ayam niki nyuwun tembang napa niki? Biasanya apa? Ninggal katresnan. Ya Mas. Pungkasan nggih wonten ninggal katresnan nggih. Nggih. Kowe mang aku omong apa sidane dalane diseni ya. Iya, isang gak kamet. Mak kira iki tamune Pak Bayani kadung Banyu Milih kok iki. Durung kok nek matuk surup malah saya Kandhane kok kerami. iki. Saya Mas ninggal katresnan didepi basa mie ayam iki lho. Ya. Cus. Ayo biul, kene biul. Biu. Madya Ngawi nggih, Rasida Banyus nang ngono. Asik. Kayaknya Pak. Nangis sajroning atiku nalika
kayak mana aku ra tilik putra tekan kene kok rum Oh, jane. nggih. Kok sepi ya ngono. nggih, jenengan rame Gak ono kene, sing Pak. joget-jogetan kayak nek main nang pati ngono Pati lek. biasane kan do goyang watah. Kene adate iki jare kok kajian ngono kok iso. Pengajian adem ayem niki Pak, arek mriki Pak. Nggih yo Mas Ari Madiun Ngawi Pak Pur nggih. Pak Pur, jenengan Pak. Wih, imbu ya Pak. Panas iki lho. Teko Ngawi adoh lah. Bathukku ambane kene saya ambu engko nek panas. Lah sing bathuk kecil teh panasen no. Ya monggo. Ya. Cewek aja. Ya, cus. Bonus. Ayo men. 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 Asik. Aduh. Say. Hae. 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 Hey. Mila
Taman Sari.